dukung di channel, jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share. Sebanyak-banyaknya ikuti keseruan aku hari ini mengapa. Yuk. Ya Allah, rasa hijaban ben gak pangkling kok pangkling kabeh lho. Berikan. Halo. Kuning-kuning ya. Lagi ini sih toh. Halo Pak Cucu. Ini siapa ini kok baru? Lancang. Halo Kakak Wilis. Halo Kakak Dila. Kakak Marita. Hari terakhir nih. Bebas ya. Iya bebas dong. Aku sama terakhir kok. Saya rasa sebelum Iya. Di jeruk. Kiapa? Aku sih enak. Bubble gum. Rasa yang penada. rasa bayar. Rasa bayar. Oke, mesinnya guys. Halo Pak Serit. Pak Serit iki. Kowe ora kostuman dhewe piye? Kostuman piye? Yo Gong seragam. Gong dadi. Oh, Gong dadi seragamku. Tuh guys, gini jublek ini terakhir penutupan. Lagi terakhiran ya. Penutupan malam ini penutupan. Duit bang. Semua sepi. Gak ada pelanggan pun. Semua hancur ini usaha. Hancur. Setiap malam sepi. Ramai jam 4, jam 3. Orang pinggul pasar. Jublek guys, jublek. Yo, di dekor ya. Terope guys. Hiasan teropnya. Ini tamu-tamunya Masya Allah rame sekali. Kolaborasi teman. Kolaborasi. Siap. Ini kan di atas gak bisa. Iya, bikin wakahnya gak bisa. Gandul. Ini
MBG MBG. Besok konang juso. Nah, gitu kok. Yuk. Hei. Yuk. Kecap aja tuh. Dengan kecap enak. Marung kalau sama kecap. Endurance. Telur dadar ya. Kita ayo nggunamu kayak buku anu. Tak tahu nek buang. Nah, Nah ini. daerah nggunamu dhewe, sing daerah Kulon. Bakung ini kurang tadi. Dua pes yang kurang. Iya, wes mangan apa? Mangan. Kita tahu jangan no. Dan MBG. Selamat makan. Warnanya kok biru kabeh to raine. Raine barang iki biru iki. Raine biru lho malah. Nang dhuwur iki lho biru. Anu iki. Tukang terapi mesti komplain iki. Langsane ganti lampu, Pak. Ayo kon nyorok lho. Aduh, potong lho. Duwun dallah duwun. Aturaken bilih jenengan bilih rawuh katur kunjit sedaya para tamu para sanak para kadang. Ingkang katemben kalenggahan dalu punika sampun kepareng rawuh dipun katuraken pinarak lenggah kanthi mardi kanthi pengganti. Kanthi kawiwitan bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saukati pangajar tuwun amit pasang Kalimantan bino ilo budi damah kami kamang tuwang ugi ngrini kalenggahan dari punika kita sedaya tansah jinangkung kaberkahan jinangkung karahayan saking Gusti Allah Ta'ala tansah pinaringan kesehatan kesarasan yuswa panjang sehingga dari punika saged salam semoga saderengipun tansah sareng-sareng kita dijagaken dening jenengan kita Nabi besar Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang rinten juga rawuh juga kelanggahan kanthi mardikane penggalih sahabat katalunan ngaturaken wilujeng pepanggihan kalau sahabat kadang-kadang sari campur sari lingkes kluwet gandes manto laras tapi jero saking Waladang kerajaan Gereh Kadipaten Nganti pakarsa saking panjenenganipun
Insinyur Dr. Andes Darminto. Kalenggahan dari punika marang sowan katimbalan panjenenganipun keluarga agung Bapak Suki bin sakeluarga sampun lucah selulipur tetepangan katur kunjuk sebagai para tamu para sanak para kadang ingkang sampun keparang prawu saha kalenggahan dari Sofiatul Mustika kang putri saking panjenenganipun Bapak Sumadi Ibu Komsias Injil saking Malagan Dusun Gema Nada Audio Production. Ugi sampun keparang Boyo Widyawati kang sampun kundang kaluka tata jiwa mantan setunggal kalih 3 sekawan seprapat Widyawati ingkang badhe dados lelipur tetembangan kalenggahan dalu menika pepareng kalau keponakan setunggal bapak setunggal mugi saking karaket kalinipun silaturahmi ugi marenipun penggalih katur sedaya para tamu kawiwitan kota panjenenganipun Dimas Ayu Wilis Sanjaya Kusuma Bangsa Negara Tanah Air Indonesia. Widyawati ingkang sampun kundang kaluka alhamdulillah dipun sebat ayunipun jawahipun menih merdeka Indonesia ugi nyirite Widyawati sak jamanipun pada panjenenganipun mantan pacar saya yang pernah saya tembak 4 kali tembak 7 kali pada panjenenganipun Dimas Ayu Marita. Widyawati ingkang sampun kondang kaluka apabila panjenengan sami boten panggih Widyawati punika amin dimanapun tempat ada manca laras pasti ada sound system. Widyawati ingkang sampun kondang kaluka alhamdulillah pendaya mawon mantuk saking Lalabong Singapura untuk keperluan mempercantik diri operasi plastik. Dimas Ayu Madan Maria Tumiti Putri Naga. Sampun sami going diri sio going dadi alku al artis mato laras kepareng ngaturaken lipur katur kunjuk para tamu. Sedunggal tetepangan pembuka PGD Padian Ebini kalenggahan dalu punika sampun kepareng dipun ngaturaken sinarengan kawula sabarte mandolan sampun saringgas kalenggahan dalu punika ngaturaken kawula sedaya para tamu ingkang kathah dene kawula ketika mawon tamu monggo sekita aja anggenipun yen ya sekita ugi anggenipun anggrabi pasugatan ingkang sampun dipamit sinambi anggrabi pasugatan sinambi ugi tetepangan ingkang kepareng dipun ngaturaken Cindalu selamat good night Mas Neredi. Alhamdulillah. Pripun Pak Martosi kok? Alhamdulillah Mas. Saya Tegese saya jadi Pak. Oh yo Kak Popo. Ora masalah tegese nek sliramu kok awak tambah lemu utawi tambah sipok kuwi tegese atine ayem pikirane dendem. Oh. Wong kuwi nek insyaallah atine
ayem pikirane jenjem kesehatan kuwi mesti dadi batur begitu. Tenang nih Mas. Baru ini alhamdulillah sehat ya Mbak. Heeh. Wah, ini kan kesehatan pol. Lah yo lemu ayo nih. Kesehatan pol. Kesehatan cocok. Cocok sama pokok. Yang soleh dan soleha. Bakune pokoke niki mangke katur panjenengan pun Mas Isna. Niki mangke adicaranyipun rampung, ampun sah di program-program. Amit putra putri niku insyaallah jangkepi katresnan, jangkepi kebahagiaan. Dados niki mangke ampun sah di program langsung mawon dasdes-dasdes Mbak Devi Mbak Ditangi selesai. Iya wis. Nah, Nek iki kok jam 10 jam bar to Mas? Lah kesuwen mandene yo apa-apa kok yo. Nah, dino iki leren sik lho. Nggih. Dino iki engko brengsek. Operasi apa? Anu kamare bumi. Mi terus apa iki jenenge? Rengginang barang Kece. iya. Daleme Pak Sumindo iki kamar telu. Lho, lah telu rumah saku lah bulo barang entuk sak pirang-pirang kok. Segenetan. Beras. Iya ya. Kamar mandi ku yo blek. Kamar mandi yo bek. Bek lambi. Rumah beri bau-bau besok tak laundry. Mas Isna sementara mangke dalu nginep hotel. Mergo kamare bek. Amare kok. Diaturke tetembakan wong ayu. Jadi alhamdulillah sinarengan por kadang-kadang mantau laras pengendangi yo balik nom. Oh, alhamdulillah dan kuliah sing ngene iki ya Mas ya. Kayak sithik pemati. Pemakine ra enake dadi iki ya nyapa. Tapi iki yo Aneh. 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 Iya. Oh iya. Kayak aneh ki ora sah. Iya. Kok iso Rasa Pak? tidak ya. Iki live Sapa? live streaming lho. Ana Ora yo ben kok. Wah, live streaming lagi YouTube lho iki. Indra sing ati paket. Yo ben. Iya, Dek. Artinya kok liman artine. MC 7 yo bawa. Oh iya, larange ra to Mas. Oh iya mesti to. Arang abit tanggapan aku awet mergo nek dijak ngantowi. Nyata. Kur mulai berbodo sampai dinyang si tok-tok iki lho ora. Iya nang ngedut-ngedut rego kuwi lho. Pira to? Dadi ra to. Aku lak baru ngono nang wis tak pesteni. Pokoke kudu aku MC ping 1,5. Iya, alhamdulillah. Lagi padahal gue direktan Tolong ya. Perlu juga enggak mangkane saking larang. Perlu juga setengah sesasi. Oh, sesasi. Iyane tama amma lintang. Nek buru api-api aku ngrungokne minak-minak. Sudah ya sudah iki aku gudeg lho iki Kak. Enak, tenan aku gudeg iki. Ngantek elo. Aku kok ora iki aku gudeg lho Kak iki. Aku ora ada ono dhewe kan. Nyapa? Aku periksa jantung. Lah wong bobo menan aku ngajari tenan ae alhamdulillah dadi tenan ngerti. Wis sing delok ngantek nunggu kloso lan delok toprak eli. Ora salah. Nggih, pokok anu kacake dikedhapi lho, Bu. Kaca. Nggih, heeh, jan. Nggih. Supaya Delok toprak tenan. kaya nonton Dromodem. Dromodem basa ndi? Iya. Dromodem. Sing ngerti saneh. Enggak. Alah sing keren. Pasar malam. Oh, pasar. Hah? Loh, dari ini bukan aku sing ngomong sekira. Bagus. Iya, benes. Ah, Berarti kita jenengan sing bongkar. aku sing ngomong. Apa iso? Apa iso? Soalnya aku biasa kan budi to, Mas. Masa kalah aku gitu. Oh, ya. Apa ini dulu? Masih kok gak di kok dulu. Wonten apa Mas Gardi? Anu surang kekuatan. Oh sirah kok cepot yo. Piye to iki karepmu nyapa? Anu jaka kulit.
apa? Ini lho. Oh, kena rambutku. Paling nyambung. Foto lho. Sorry ya. Ya, lebih deh. Kok iki? Iki lho. Nggih. Minangkane Pak Niulan saking panjenenganipun Bapak Dewa. Coba. Iki wonten bojo dobel awit jagane nek sitok gembos. Nah, ya demi keamanan dan keselamatan. Nggih. Nah, bojo dobel abang biru lampu medis. Sama? Jenenge? Kita gudul pasir. Kita buat kowe tukang nek ngedi to iso. Oh alah. Oh alah. Oh gitu. Ngene kok. Nama saya ingin nyebut ya. Bayar. Ini oke. Ya, iki diaturke. Heeh, minangkane manyunan wonten bojo dobel. Heeh. Iki piyambakan apa sinarengan Sinarengan mawon. oh sama saya. Iya no. Oh, Oke. Kacang gedek. Gua menak aja. anu niki repotin apa boten? Dibongkar Ganggu mawon. apa boten? Lo ganggu. Anu Nih, bongkar nek. nih, Mbak. Bongkar. Mengganggu sing ngersani ning kono rame. Ya. Mantap, antara Nas. Buku ya, saya pulang. Dan apa? Hah? Ngentut. Bukan ngentut. Punya kok ngentut. Mantap, antara Nas ya. Angkat tangan nih. Ya, ya, ya. Lea cuma tuh dekor le. Nyanyi ning kene mung nyowok iku dekore ambruk tak bar iku. Aja ning dekor le, sapa bisa ning guri dekor. Aja ndek dekore lampune nak jeglek iku penyanyine toh nyowok iku. Gune badanku aku ngopo aku radon aku ki nek mondone ngono aku wis manut ngene iki. Aku ora roh karo basa ngene-ngene iki. Lagu niki opo aku wonten nih. Oh kacu kuning nggih. Nggih. Iki keparang dipun katuraken tetembang kalih dipun panggih sedaya sedaya. Kalah gadah dalipun nika katur sedaya para tamu para sana ingkang dalipun nika tasih karasa dherek kalanggah derek kidungken sepina maling katuraken matur puji panuwun, matur sembah nuwun kalanggah samangke tasih katur berkabar saking sedaya para tamu monggo menika sinambi jejantungan mbok bilih wonten ngawala utawi ingkang biasa dherek tetembang kasumandhaaken insyaallah sinarengan para kadang-kadang mandalaras kepareng dipun katuraken monggo. Iki panyuwunanipun wonten Biasanya berapa kilo ini kok? hah? Mbak Allah. Pak Mul? Mbak Allah. Monggo Pak Mul, mbok pilih nyanyi. Pak Mulyono, Nggih. Budi. Monggo Pak Mulyono Mul. Budi. Derek tetembangan mriki. Monggo Bapak. Kalian pulang mriki. Oh, boten kersa. Dewe kersa. Diaturke. Lagi dikukuti arbar Mas. Oh, gue batin gue yang ini kok bar aku ngono. Dengan aku kira mangan gaji buta aku ngono. Niki mengke damel batin ini ngreok. Oh. Wah. Niki mengke pun dados semboyane kan iki pun jam akhiran bulan Sawal. Niki mengke atraksine langsung ning dhuwur oprol. Gue langsung wiu. Iso. Diaturke. Dibilang. Lah iya,
Gludek, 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 gludek. Aku dielek-elek karo bocah-bocah gak apa-apa, aku ben seneni ya Allah iki. Sapa? Caca ben seneni ya Allah. Baca senen ya Allah. Alah kita omongin dari dimakan. Jadi ini anu halal untuk dielek-elek. Gak apa-apa. Ya. Gak berdosa. Datur ki, kaju kuning minangkane panyuwunan. Mereka kemarin diberkaturaken sinaringan para kebegadaan Mantol Aran Sampurul Sari Gemba Node Audio matur sedayu terima kasih. MC ini mau wonten panyuwunan saking Bapak saya jagoan. Terus iki wonten panyuwunan kerinduan cinta mulia dari Mas pengantin. Spesial dari Mas pengantin. Terus menunggu masa lalu Dari Sinoman RT 9. Ini bisa Indonesia calon dokter. Calon dokter Indonesia. Gak apa-apa. Sing dipun riyanaken sing 5 wong. Terus manggil jam 12 iki udah minggu sama eleng-eleng kok dina mikir minggu tok iki loro nggoni dunganipun Karena bagian kita bakal selak dalan.